piye to sinden penanggal udan. Ya. Gitu deh. Wah, jangan lama tidak jumpa munda ayu ya ampun. Romangsaku prei nyinden terus dadi perias. Iya. Ayo kon ngadeg sik menyapa Bapak Lurah Kang Sarto menyapa para warga masyarakat. Mbak Manuhara Mijil saka Madiun. Ayo, utabrem no. Ya, seperti apa ki? Sing guminyak wae nggo mecah sepining swasana. Praon. Semoga jumeneng, serampat. Oke, serampat. Wah, ngono live streaming-e dikake. TikTok, live TikTok. Iya, muga-muga entuk paus. Iya. Yo, serampat ke, Cok. Yuk kanggo ngurmati Mbak Manuhara. Monggo, Mbak Yu. Yo. Ini Denny operator ini. Jane perawan kok ngendi to, Rok? Wilujeng dalu, Mbak Yu. Heeh. Ngaturaken wilujeng dalu, Kang Mas. Ada suarane leh feminim. Napa nggih? Ketok lek merbawani mriyayeni. Lho. Kok iso jegok ki lho. Kirek apa piye kok? Ngapunten. Mas Mike kaya biasane wae, Mas. Kaya biasane, Mas. Setelane kurang piye? Kurang dribble apa kurang ngebas? Ditambah ibas kok ndarani aku lanang. Oh, mboten lanang to? Sing ngomong sapa tak tapukane. Wong kene iki wedok asli kok ya. Oh, wedok asli. Ngapunten. Salaman. Nggih, Kak, kurang cedhek nggih. Iya, Ki nggo nyokot. Kirek apa piye kok? Nyokot ndak iso ya? Mboten ngemut, Mas. Gak aku. Aku nek dicokot nek dimut ora perkara jijike ora. Napa, Mas? Krihe. Kimochi. Iso kimochi. Ayo salaman sik. Selamat malam, Mas Victor. Mas Akbar.
Lah ya Mas Akbar kuwi adike Mas Victor. Iya. Iya ta ora? Ya wis ora apa-apa. Nggih alhamdulillah. Apa kabar Mbak Manuhara? Alhamdulillah baik Mas. Lama sudah tidak jumpa. Lame sekali. Bagaimana kabarnya lama tidak jumpa ini? Piye tanggapannya rame ora? Alhamdulillah Mas, usum udan-udan jembrot. Jantenan. Tapi sampean sepi tanggapan riase usum wong manten jalan. Aku usum manten, usum tani, usum mopok. Aku ki sembarang-barang. Sembarang kok mbok tandangi. Iya, terus nih golek sandang badok kok. Tapi tenan kok Pak Bu, kula niki nek kali Mbak Manuhara niki pun nyemet dulu. Pun biasa. Nyemet. Gandeng renteng. Aku sok request yo Mbak Manu. Apa Mas? Aku sok nek dadi manten. Sida to? Sok. Karo sing ngendi? Karo kek sida ngono kok. Ya karo mbuh jodone rong-rong. Penak iki karo banci ya Mas, tenan. Lah nggih ta Bu nggih? Wis ora metengan, ora nokone sotek. Hei! Lho tenan. Lah engko malih nek lagune no nek. Lagune apa? Nek aku rabi karo banci. Coba lagune piye? Atuh Dik, aku sing luput kok kleru dalan entut. Aku kok ngono kuwi lho. Aja nesu to sayang, aja nesu. Aku. Bangsaku. Tenan aku sok nek rabi karo sing wedok riasana ya. Oh, sing wedok. Ya sing lanang barang no ngriasi aku barang no. Oh ngono. Ayo no. Sida rabi karo wedok. Ya wedok. Oh, wedok. Wedok. Alah, ngono. Oh, gak sida karo banci. Gah. Wong wedok ki nglarani ati, Mas. Oh, wong wedok iki larane ati. Mending karo banci. Nek banci iki malah menakni. kok iso malah menakne iki lho. Oh, kandhani enek lagune lho. Lagune piye? Tipung tok, Mas, karo ecek-ecek, Mas. Karo bas. Bas. Pakmu jentit. Pakmu Nah. jentit. Pakmu jentit. Nyah, Pakmu jentit. nyah. Pakmu jentit. Iki lho, Pakmu jentit. entekno, Mas. Pakmu jentit. Sik. Piye? Amite iki kapan? Lah ya ki senggaan. Kok gur nyah-nyoh entekno nyah-nyoh. Diomong kok ki senggaan kok ya. Masane. Mungkin lho kancaku Jerman ngingeti kok adoh ki lho. Jerman. Jerman. Endi iki sapa to? Diajari Pak Tukiman. Sapa? Jerman lho kancaku kok ya. Ndajal. Ayo Mas, yo tarik Mas. Mas Victor. Iya wis. Nah, alah. Cek cilik wis golek duit. Asik. Permisi Pak Lurah. Judulnya apa ki judulnya? Judulnya Kapusan Banci. Kapusan Banci. Ayo. Bersama mana? Manuhara Akbar. Ya. Ora iso manak wonge nek manak Feni. Ya. Ayo yo. Masuk. Tapi 7.000 Mas. Ora nganggo kloso. Yo. Ora gatel kabeh. Pijet Mas. 10.000. 10.000. Nganggo okana. Panas. Bila tak ada janda terpaksa waria, rasanya sama cuma tempatnya beda. Piye to? Janda karo waria tempat piye, Peng? Bila tidak ada janda, terpaksa waria, tapi rasanya sama. Cuma tempatnya beda. Lah nek janda ning ndi tempate? Lah karek kowe pengen ning ndi? Masa kaya wega aku urung kok wis ngono. Kowe iki aja ngono lho kok. Maksud- Tergantung aku ki urung genah wong wedoke piye, wedokan piye. Aku nak dalang sih suci urung kabon wong wedok. Pret. Wong pacarmu wae aku kok. Hei! Apa perlu tak buka ning kene? Ora usah tak kuwaplok kowe. Ayo. Ayo. Ora usah. Jarene aku gelem dirabi Mas. Kae lho, tapi ya ngono ben nakale ben mari sik. Jare ngono. Apa perlu tak onek ning kene? Ora usah. Live streaming lho ngawur kowe. Ayo. Mangkane karo banci wae aman, ora resiko. Aku gelem rabi karo Mas Kae piye? Aku gelem rabi karo Mas Dalang kae. Sing penting engko nek wis nakale mari, jare mending ngono. Lah sampe obongko kae ya ora mari ya. Oh wis kelakuan kok kon mari. Tapi ya kaya Pak Lurah kene iki lho, wonge apik Wong contoh. Pak Lurah. Saestu. Hebat, heeh. Matur sembah nuwun nggih Pak Lurah, Bu Lurah, alhamdulillah lho.
Pak Lurah ki dicontoh karo Bu Lurah runtung-runtung. Runtung-runtung. Diketokne. Lek omah-omah Sakinah Mawaddah Warahmah ngono kae. Nggo contoh, Mbak. Nggo contoh masyarakat lho. Iso merakyat nglumpukne masyarakat sak menembane. Padha mlumpuk dadi siji lho. Sampeyan yo sapa-sapa sik to, ya tak sapa alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ibu-ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh bapak-bapak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bapak-bapak ibu-ibu. Aja nyedhek-nyedhek rono lho ya. Nyapa? Dadi tambel lho. Mosok ngono nggone wong mendem. Ora. Alhamdulillah ingkang teng mriku matur sembah nuwun. Tamu undangan. Tamu undangan ingkang sampun rawuh nggih. Alhamdulillah Pak Babi. Kok Pak Babi sapa? Lah tulisannya Babi. Oh ene wilang. Oh Pak Babi. Pak Babi matur sembah nuwun. Sampun nenggani nggih alhamdulillah. Oh Pak Profesor matur sembah nuwun sampun rawuh alhamdulillah. Lajan. Ndongakne apa Mbak Mano? Ndongakne mugi-mugi nyapa ndongakne aku dhewe ya kaya ngene rupane kok arep ndongakne wong. Ya elek-elek aku ndongak-ndongakne ya Mas. Ayo no. Muga-muga warga masyarakat. Kenep napa ki? Kenep. Oh kenep nggih. Kenep. Kenep kecamatan pundi menika? Lo Ceret. Oh Lo Ceret. Alhamdulillah mugi-mugi warga masyarakat kenep sedaya pinaringan yuswa ingkang barokah. Inggih, rezeki ingkang barokah mugi-mugi panenanipun sedaya mugi-mugi saged berhasil ngoten nggih Mas. Leres. Mengke taun ngajeng saged nanggap wayang melih. Amin. Ora ketang kaset. Yo ora marem. Lah nek danane ra nutut. Yo ora Pak Joko sumbut tok. Mangkane didongakne muga-muga pertaniane kuwi melimpah ngono lho Mas. Deloken to. Wow, penonton pecinta budaya ki nglumpuk tumplek dadi siji ki. Alhamdulillah. Hanya menunggu dikau seseorang. Masa? Aku mung nang jero ya ngono lho Mas. Ning jero nyapa? Foto ae. Sing ngejak foto sapa? Ibu-ibu, bapak-bapak. Enek bapak-bapak ki tok isah-isah barang tangane dik sabun tok duwemeki aku. Hei. Iki lanang wedok, iki lanang wedok. Piye to wong ki aku. Masa buktene duwemek ngono. Tenan duwemek iki lanang wedok. Yo wong kok ayune kaya ngene berarti karo bojomu ya ayu aku ya. Bae. Batin. Iya batin. Ya tapi ya alhamdulillah loh Mas. Warga masyarakat delok Mas padha mlumpuk sedaya. Mbak pilih wonten pamundutan lagu Mas. Loh, ini permintaan dari Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa jenengan pun salaman apa dereng? Sampun, tapi dereng lami. Ini tadi kelihatannya ada miskomunikasi. Oh, begitu. Sik mikir dan ini Den. Ketoke sentimen kok kuwi operatore. Sentimen wi operatore mik keterake karo kowe sentimen. Wiwit sore diancam. Mas Deni nggih. Aja ngono lho Mas tak pegat lho kowe engko. Walah bojone operator to, Mbak. Bojone operator. Elek-elek bojoke operator lho Mas. Sing topinan putih niku lho Bapak Ibu bojo kula. Nah. Niku duda mung diguwak bojone sing nemu kula Mas. Iya ya pancen diguwak bojone tenan. Nggih tra diguwak bojone terus rupane ya kaya ngono lho Mas. Lagi ketok wong lek ya tak openi iki to. Tapi kelebihannya operator ya apa? Kok iso mbok milihi dalang, mbok milihi gubernur. Kok sampean yo mono rek dalang. Nek sampean gelem aku tak sampeane wis. Kowe milih sapa? Jadi mbok kon dalang nek sampean gelem tak sampean ae. Aku nek karo sampean ora roh carane lho. Engko tak dudai videone. Ki piye Pak Lurah ki wis Pak Lurah kan minggah no. Oh nggih, katanya ada miskomunikasi. Nggih, Pak Lurah disepoti no. Sepoti apa? Sepoti nganu Mas. Sik. Diben digolekne Mbak Mano. Sik. Kijing miring. Yo. Senengane Pak Lurah mergane miring. Nek mlumah pun biasa. Kijing miring. Pak Lurah wong taat. Ayo mbakmu. Ya monggo sepoti Mas. Ya. Coba kayak apa kijing miring. Monggo Pak Lurah, Pak Kepala Desa, Pak Joko. Katuran minggah ngancani bidadari tercantik. Tak jembote ya Mas ya. Dicepet. Yo. Monggo. Kan nyilih sandal sing kaya prau ki aku. Mangga Pak Lurah. Lewate pundi? Oh lewate mriki. Ayo yo. Bayo. Si denak sobo pawon bareng. Mangga. Ayo Mas. Kijing miring.
Ayo mas, kicing miring, tergandeng ngemat tebu, yen radi jembing ora iso mlebu. Pak Lurah, Mangga Pak Lurah jenengan jembeng Pak Lurah. ayo mas, kicing miring, jalan sapar dilompati, ajar dilakoni. Ayo mas, iki piye ya mas ya, iki piye ngetan delulan apa setiane ngelakon. Jan ketok kaya manten tak sawang kok kono. Masa Mas? Kaya Mimi lan Mintuna. Bisa kaya Bu Lurah aku ya. Jan Aku pantes. umpama dadi Bu Lurah kenep no piye ya? Oh pantes. Pantes. Pri pantes napa mboten Bu? Pantes. Rabi mulai Pak Banci Pak. Wambune wangi. Wangi wong piye to ki kok dagangan kok ya. Ambune wangi nih ya ampun. Parfumnya dari Jerman kok. Kalah. Wow. Disapa Mbak Mano? Disapa. Nggih, sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Alhamdulillah. Manuhara. Nggih. Manuhara. Manuhara. Nggih, Manuhara. Manuhara. Nah. Apa artinya apa? Manuhara niku artine udel menduar manahara, udel mengisar manuk ungkuk. Iya. Pak Lurah ki barang manuk-manuk kok seneng to plas aku. Jenengan Pripun Pak Pripun, Lurah? pripun? Anu puas napa mboten ningali? Puas. Nyanyi kata. Puas. Aku kalau delok iki, Delok. kalau persil. Oh, ngoten. Nang YouTube iki iso mengo, iso mingkem, iso mengo, iso Oh, mingkem. mangke to cobi jenengan ngakne. Aja aku sing ngene. Mboten napa-napa padha lanange kok. Aku sungkan nih. Sukan lho Pak Lurah sukan. Mboten Gak napa-napa. apa-apa. Ampun semerep masyarakat jenengan ki nek kula nggih lanang. Iya, lah ngono lho. Nah, ora kan nek meteng. Aku karo aku karo persil ngene. Mengo mengkem, mengo mengkem. Oh, berarti jenengan praktekne teng dalem. Nang kasur tak praktekne. Pripun mengo mingkem. Mengo mingkem. Lah terus terus ibuke penak sing mengo apa sing mingkem? Rahasia. Sik Lah to Mbak. terus dipraktek. Sik to. Iki Maksudnya lurah iki ora duwe gawean. Kok iso praktekne mengo mingkem. maksudnya ngene bocange Mak Limbu. Pripun? Maksudnya aku ndelok YouTube iki kan Iya, iya. YouTube Mama Manuhara. Nggih. Karo persil. Nyuwun ngapunten Nggih, nggih. nggih. Persil nggih. Persil. Persil. Apa tuh? Percil. Percil ya, percil. Nganu Nyuwun ngapunten. persisil. Sing bener pringsilan. Eh, Iya. Sik to sabar. nggih, sabar Pak Lurah sabar. Dadi wong sing sabar ta. Nggih innallaha ma'as-sabirin artinipun Sabar. ditek-itek kancane. Wong sabar kesabaran yo ora apik lah. Wong sabar terus ditek-itek kancane tenan. Pripun Pak Lurah komentar sepatah dua patah kata Oke. pagelaran malam hari ini disapa Oke. warga masyarakatnya. Aku tak nganu sik aku tak Sik. mewakili Bu Lurah. Oh iya, dadi bulurah. Tok men bulurah, tok men. Ya Allah. Masya Allah. Bulurah ono Ibrahim. Bu kebagian. Bu Lurah niki lho kok. Yo sabar ya Pun wis. Allah. Sik to ngusik. Monggo ayah. Iya sabar. Nyuwun ngapunten lho Bu Lurah asli. Hanya Bu Lurah asli. Anak Bu Lurah kira cemburu ora nek padha lanange. Ya, wis. Arep ditokne apa ya. Ya.
bar ngene iki. Sik. Wis ki engko turun jaba tenan ki Pak Lurah. Kak. Kowe Bu Lurah ki wis tak. Alah mengki turun jaba mengki ngekos kali kula. Nanti. Non? Nang ndi? Kok iso teko nang ndi? Kok iso teko nang ndi? Lah nyapa urusanku karo Pak Lurah? Ben to. Jadi takon kan harus dijawab. Iya betul. Manut jenengan Pak Lurah. Takon ya harus dijawab to. Aman. Iki pipun to iki. Salah, aku kok menang salah. Nggih. Biar tidak ada dusta di antara. Di antara kita. Aku tengono Pak Lurah. Hei, Tenan. Ya jan tenan. Pak Lurah ki ya gemes kok. Mary aku dipencop Mary lho sungkan aku. Mary aja nginget iki. Mary jilbaban aku ya jilbaban kok. Lah ya Mary kita diamput tok Batore ra jilbaban kono kemuayut brungkusan dhewe kaya gedang dimbu ayo anu sambutan sik. Ayo ya sambutan sik ya. Didampingi Bu Lurah. Nggih. Nuwun ngapunten nggih. Iya. Meneng. Sepindah nggih. Pak Lurah pribadi mewakili masyarakat juga minta maaf yang sebesar-besarnya kepada Bu Cange, Mas Heru dan Lho kok Mas Heru? Loh, sik to. Nggih. Sik Mbak Mano. Asta Brata iki banyak anggotanya Lah, kok iya. Mas Heru sing disebutkan ini. Apa terakhir ki ya banci kok. Sik to yo kru Astabrata. Oh, iya, wes. Astabrata. Ya Allah, masukku sing pertama kenal Mas. aku karo Mas Heru. Oh, Mas Heru betul. Menengo kowe iki, menengo. Iya, Kowe tanpa Mas Heru ra mungkin kowe tanggapane kene. Betul sekali. Mergane kuwi blantik. Iya ngono lho. Yo. Ayo ya lanjutkan ya. Kondi ki mau. Lah ya aku dhewe ya ora roh kok. Oh sing sanjang jenengan kok. Wah, Minta maaf, saking minta maaf. Pak Lurah minta maaf Iya. kepada semua nggih. Nggih. Semua ki Bu Cange sama Astabrata sama timnya nggih. Aku tak penterjemah ya. Ya. Aduh. Minta maaf babakan apa? Waduh, tahun kemarin kan yo sing salah Pak Lurah. Tahun wingi sing salah Pak Lurah, Pak. Boten. Cek to, menenge kowe guru critane ya. Lah ra roh ya wis. Oh, tapi kowe ngrungokno. Oh nggih. Penting transfer. Wis penting transfer. Cek to, winginane kan tidak apa? Jadi ya. Ya, nyuwun ngapunten ya Pak Lurah, nyuwun ngapunten. Tak kata-katae mewakili masyarakat dan Pak Lurah. Iya nek ula barang. Ngoten nggih. Nggih. Jadi biar masyarakat tahu Mer ya. Biar masyarakat tahu Mary gitu. Tanggal 24 Mei 2024 kemarin ya. Iya. Kemayu wis. Bature omong-omongan iso mati plengosi iki lho. Mer wis rada ngadeg kene ra. Nah. Rene yuk, Rene. Oh, ki istri muda, istri tua to ki. Gak apa-apa. Mbotri Sepote yu Mary nganu Samboyo. Gak apa-apa. Samboyo. Astagfirullah. Radin mriko nana ya. Mengko nek dipek ya mengko. Yuk. Jenenge mencoreng nama baik ta. Aku wis kudungan koyo ngene kok. Salahe kaya gedang dimbu. Pun kersane Pak Lurah riyen ngendikan aku tak ning kene. Yo, manut aku mbok kon piye manut to, Gak sida rene we. Pun kadung kecewa berat lho. Ya wis. Cara wong aku wis bosok-bosok. Lho, tra yo bosok lho iki. Aja memper keruh suasana. Oh, ngono. Maksudnya bosok piye? Tra aku ki seneng kok. Nenek tanggaku padu wis seneng aku. Nomor 1 aku. Tahun kemarin padu. Padu. Pol. Sikil papat ditu. Beyuh. Piye? Mosok jajal Pak Lurah. Ceritane pripun? Lho sampe gak ngerti ta? Nggak ngerti. Gak ngerti wong Mbak aku Mano, nggak wanita ngerti. baik-baik kok. Yang berlalu biar berlalu aja lah. Ya, gitu aja, Pak Lurah. Wis jangan berlalu wis Betul, gitu aja. Ini ngoten nggih? Ya. Oke. Wis saiki njaluk apa? Lah, piye to iki? Wis saiki sing ngene lho. Maksudnya iki sing berlalu biar berlalu saiki apa? Jaluke Piye to? Jare Mbak Mary kok saiki njalukmu apa? jaluke dikosne. Sing ndi? Lho. Iso sing Kula. Oh. Mosok Mary arep mbok kosne. Gampang itu. Gampang itu. Niki lho Bu Lurah terus Pak Lurah gampang niki lho. Kok ngono kok ya panasin to ya kira tenan yo. Malah tenan po yo roh. Wong-wong guyu karo Pak Lurah no. Tra yo guyu masyarakat jenengan roh nek lurahe kelakuane kaya ngono kok. Astagfirullah. Maksudnya kelakuannya baik. Kelakuannya Menghibur. baik ngono lho. Humoris. Menghibur, Menyenangkan, menyenangkan orang banyak. Dapat pahala. Dapat pahala. Apa nek jenengan menyenangkan janda? Piyuh.
Oh iya. Bu Lurah, niki lho Pak Lurah senengane menyenangkan janda. Maksudnya janda-janda tua. Oh. Dikei sedekah sama janda. Oh. Lah, Santunan. Oh, niku janda tua. Iya. Tapi janda muda nggih mboten jenengan seneng nih. Alah, tenane. Kamu ngapusi. Iki kok diingeti wong lho ora pantes iku. Engko jenengan japri. Sopo sing dijabri? Janda muda. Lho maksudnya niku dikasih napa wawasan ngoten lho, Pak. Napa niki nyuwune iki lho, ditawani Mbak. Nyuwune mbok pilih nyuwun lagu napa, Bapak? Manut. Oh, manut. Pilihno to, Mbak? Apa anu wis loro asmara? Monggo, lah terus manut tok milih. Ha, aku loro asmara. Oh, nggih. Ben loro asmara. Aja loro-loronen. Ki, Tak dongani monggo. jenengan sehat panjang umur kok Sehat, loro-loronen. sehat, Nggih to. sehat, Ya, coba senam dulu. Parge Mas, Parge, tipunge Mas, tipunge. parge. Senam Parge. dulu. Ayo. Jenengan nek kersane sehat kula sukani resepe. Dicek sik. Nggih. Madogete dites. Ya Mas. Madep nanti. Yo. Madem mrika. Ayo. Parge. Par. Ayo. Nah, ngeten Pak. Ayo. Gak iso. Nah, ngeten Pak Lurah. Nah. Sakit mboten? Wes usah wi. Ketaya samurate dhuwur kok Pak Lurah iki. Nyuwun ngapunten Bu Lurah. Ki Pak Lurah mek nyenengne margaku. Oh, ngoten. Ben warga kenep Nggih, nggih. dan hadirin ini ben seneng. Ben seneng. Itu aku kuwi. Nggih. Kula riyen tujuanku nggih ngoten. Cita-cita kula niku pengen gadah bojo lurah asine. Ngono. Saestu. Anu lho. Dadi lurah iku lak wis dadi lurah. Nggih. Nah, kuwi kudu siji Siji napa? sabar. Sabar, nggih. Sabar nek kula sabar. Sabar isa? Sabar. Dilarani wong lanang sabar. Apa padha lanange kok. Iya. Nggih. Terus Kudu ikhlas. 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 Pun biasa ikhlas tara wong lanang ikhlas lho. Kudu ngalah. Ngalah ampun biasa ngalah. Ampun Ya biasa. sampean jadi lurah. Oh ngoten. Iki apa? Aku sih dadi lurah kenep tenan aku. Lara asmara. Lara Semara nggih. Ayo. Iki wong ijen apa karo Lah monggo terserah. Lah monggo terserah Lah nek jenengan. setunggal 500 nek kali 1000. Mbak Mary ayo. Ayo. Ayo, Mbak. heeh. Ben Ayo, tidak Mbak. ada kecemburuan sosial. Biar adil. Biar Ayo. adil. Bojo loro kudu adil. Oh, jaluk sepoti, Pak. Ayo, Mas. Seperti apa yuk? Samboyo. Sampo yo, ayo. Seperti Mbak Medi ya, Mbak Medi. Yo. Ayo yo. Ayo yo. Mangga. Tres, mingkem tres. Ayo yo. Nyampo. Ngene. Tak ceritani. Napa ayah? Sabar to, Mer. Sabar, Mer. Ceritane aku itu dulu itu ketemu Mary itu tahun 2010 Teng pundi? di Kecamatan Loceret. Oh. Ketemu Mbak Mary pertama. Pertama Nggih, saya. nggih, nggih. Pertama saya. Nggih, nggih. Waktu perpisahannya Pak Camat Loceret, Pak Lishandoyo dan Pak Harono. Sekarang Kasat apa pi? Kapo PP ya, Mas. Saya Mer. Itu ceritanya seperti itu. Iki jare nyapu tok mlengos dingeti Pak Lurah iki lho. Sabar. Kak Popo. Dulu itu Mary itu Mbak Mary ini. Sudahlah yang dulu biarlah Ya bukan berlalu. sabar to, Mer. Cito, aku ben ceritanya 2 biar tahun yang lalu sudahlah biarlah berlalu. 15 tahun, Mer. Boten nok sing paling nemen ya 2 tahun yang lalu. Ya itu jangan diungkap lagi. Boten. Pun Piye to Yuwe apa tau ditengi Pak Lurah yo? lebih dari itu sakitnya. Ya Allah. Mer. Aku tengono to, Pak. Aku tengono. Mer. Tengono. Resiko jenengan ngebel kula. Heeh. Mer aku golekno bintang tamu sing kira-kira tidak mengandung resiko terlalu berat. Iya. Sing kira-kira iso memeriahkan dan tidak menimbulkan kecemburuan Nah. Bu Lurah. Betul. Terus kula padosno ngono onggrok niku. Iya. Oh, tinggal terlalu resiko. Nggih, ngoten. Jarene kok Jakarta. Lah niki wau mandape memang lagak mudhun to Kula kok. nggih kolomben nggih teng Jakarta. Niki pun pindah.
Ki tenanan lho iki. Pangapunten Bu Lurah nggih ngeten iki ampun cemburu. Gak, Bu Nini Lurah, tidak beresiko. Mboten beresiko pun kula taleni kok. Bu Lurah tidak cemburu karena kalau Pak Lurah manggung seperti ini perlu saya sampaikan. Nggih. Berarti ini bukan cuma omong apa, berarti masyarakat harus juga memiliki saya. Nggih. Niki tandane masyarakat remen kali panjenengan. Iya, ini Mbak. Remen mboten Pak Lurah munggah panggung, Bu? Mboten. Cangkeme sapa kengke semuli? Kok masyarakatnya jenengan ane semuli ngono? Gar. Pripun, Bu? Seneng mboten Pak Lurah munggah panggung? Mboten. Cangkeme sapa kengke? Sapa to Mbak Mano? Pojokan niku lho sing kathah. Ning ndi to, Mer? Niku lho Jajal pojokan. tak tekonane. Pripun Bapak Ibu, remen mboten Pak Lurah munggah panggung? Mboten. Kaya lambemu kuwi kok. Kaya lambemu kuwi kok Rodokno sentimen. banter, rodokno banter. Oh ngono. Iya. Nyanyi, Pak Ayo. Lurah nyanyi monggo jenengan duet kalih ngono onggrok niku saya memberi kesempatan Kak. pada jenengan. Ya oke. Terus biasanya waktu pertama kita ketemu itu jam iso dadi to, Mas? Dalam Saged niki Iso saged. dadi. Wah, ijen pelecehan iki. Niki bobone Guys, cemburu ora kon nyanyi malah kon dadi. Bukan dulu wis dadi. perasaan seorang laki-laki ternyata sekejam itu ya. Lah Alah, ada ya ngono padha-padha Mer. bojone tukang son kok era. Alah. Kala bojomu nunggu san kala. Ya lah apa? Lah ditunggu ya dibom Ternyata semot. begitu ya Cai neng perasaannya. guri. Cai neng guri. Ternyata begitu ya perasaannya tukang son. Gak apa-apa. Laras Mara, ayo. Dia Mbak bojo- Yuni ikut apa enggak ini Pak Nggak, Lurah? aku nggak mau aku. Gak mau ya sudah ayah. Oke. Biarkan dia ke sana sama Tris. Terus kibot. Terus Bukan, buat Abi, Oh, Abi. Abiku, Oke, gak mau ya Abi. Papa. Gak Berarti apa-apa ayah, kamu sama aku aja Aku ya. karo gila. Apa? sing Mbak penting Bandi gila. Selera aku yang ngene iki aku gelem. sing penting apa? Mbak Bandi iki iso kaya upin-ipin ya betul. Iso nyakil ngono. Yang penting kita udah pamit. Kayak wayang kayu. Ngapunten Mbah Bandi ya Allah, salaman ya lah. Oke. Oke. Ayo, Loro Asmara. Loro Coba Asmara. kayak ngapa? Ya, dadeke Asta Brata yo. Nggih imbuhan gedang niku kersane teng mriku. Ning kene aku. Hei, asik Pak Lurah. Ayo, goyang Pak Lurah. Pak Lurah bersama Pak Mano. Langesake. Saking Kula lapi mboten napa-napa, Pak. Mboten nek ibu cemburu penting bayar. Ayo lanjut Pak Yai sapa Sabar, aku minum. Oh, minum dulu. Mas Heru, Alah. Mas Heru. Biasanya mimike mboten ngaten iki no. Biasanya abret lho mimike. Mboten. Itu asistennya Pak Lurah, Mas Heru. Asistennya Pak Lurah. Oh, alah. Asistennya Pak Lurah. Heru ki ya ngono, kok dadi begenggek barang. Ya, nganu kula Kondi. cepeng nih. Mboten. Hah? Mboten kula gocekne oh nggih, asistene Pak Lurah aku. Yo, Jan. Mpun Pak, persiapan nggih. Oh, siap. Aku digarap pargoy, Mas. Pak Lurah kan udah biasa toh. Oh, jenengan beto monggo mboten napa-napa. Oh, ngoten. Oh, manut jenengan beto mboten napa. Bisa lulungan baju aku wae. Pokoke kingko ket engko sampe saiki lulungane iku. Ayo digarap harga, terakhir dintekne yo. Coba kayak ngapa yo? Aku Oke, matur suwun. Oh, mengi. Pripun Pak pargane kula pripun rasane? Pripun kok guyu lho? Guyu apa ora oleh seneng. Oh, ngoten. Pripun rasane? Ora usah Kakak. Kalih gene bulurah penak pundi? Maksudnya pargane bulurah kalih kula apik pundi? Oh, wis ora jadi lanjut apa nek. Peti wonge peti. Ana sing watuk-watuk. Eh? Ana sing watuk. Oh, alah mer mari iki mungguk barang kok ya tanggapan.
Nika lho, Mbak Mary nika Bapak. jenengan rayu to. Cemburu. Bapak, Iya. saya itu cemburunya elegan. Lah Elegan. alah. Saya tidak ingin menunjukkan kelemahan saya kalau saya ini cemburu. Alah wong kaya warok lho kok. Tak tembangno khusus jenengan Bapak. Nah, Tapi cara saya berbeda, rasanya mungkin juga berbeda. penak sing keras ndang wis ya, Pak. Aku ki Iya ta? sing kalem no ya dinikmati to. Oh, sing kalem kok ning ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sinawang datan boseni. Edisi Mbak Mary gandrung Pak Lurah. Inggih, wong jenenge wong wedok ya ngene iki enek sing kalem, enek sing kasar, isen-isene donya nggih Bapak. Lah ngantuk-ngantuk kowe engko tenan. Ngantuk tapi mbah ki apa? Pelemasan otot. Nek wau jenengan kan pun keras-keras kalih ngono onggrok niku. Nah, iki pendinginan, iki pendinginan. Pendinginan apa malah lemes iya. Mer, aku ya aja ngono lho, Mer. Lah pripun? Aja muni kono onggrok maneh. Lah pripun to lah ngono onggrok polahe kaya ngono Ya Ora Allah. apa-apa mboten napa-napa Kang Mas, mboten napa-napa. Kula mboten napa-napa Kang Mas. Iya. Tuh Mboten kan. napa-napa. Kula dipun sia-sia kalih Mbak Mary mboten napa-napa Kang Mas. Sedo, Mas. Sedo. Mboten napa-napa. Biasa. Ya Wong nomor loro iki biasane yang ngono nek nomor 1 itu wis kalem, biasa, tenang pembawaannya. Aku mbok kira pelakor. Aku mbok kira pelakor. Lah piye rasane? Lah terus iya. Ya, Lah, Bapak, Ibu-ibu. Pak Lurah nyuwun ngapunten nggih. Aku nggih ngerti kata-kata ngono, Pak Lurah kaya ngono. Pak. Ya. Sik sabar. Ya. Betul loro rumah saku sedino dep ya wis ning kono lho. Ya wis, Aku njaluk waktu saja. Ya madhep rene Pak Lurah, madhep rene. Madhep. Ayah. Iya. Aja ganggu sik to yu wong sampean bersuka-suka pada suamiku aku yo meneh saiki giliranku. Iki rasane tutorial bojo loro ki ya ngene iki. Heeh, iki drama. Drama dadi kenyataan, nek kenyataan iki ngene iki rasane. Wong ngrusaki demit pancenan. Ngapa kowe? Ngomong apa? Demit. Aja mau demit piye to, Mas. Ayah, aku dilone demit. Wong Gus Reaksi istri kedua piye? Alah, aku tenange golek yoga-yoga piye enek kok. Tenang aku, wis to. Itulah bukti kesetiaan istri kedua. Nyapa? Lagi ditinggal sedulu ya wis arep nyeleweng. Nek istri pertama kan enggak. Alah, jare sapa? Jenengan kudune nggih peka ngoten niku. Alah tukang son ya mbok lebokne ngono rek. Ya. Rekoso ta. Mas. Lakonane. Udan-udan. Kene lemeke sitok Oh walah. Sitoke pironan, Mas? Jenengan. Pironan, Mas? Jenengan semerep. 2000. Oh 5000 ya wis. Utang nolaan. Iki, utang sik. Alah, sedang rono, wis tak tenang wis. Aku tak gelar kene wis. Terus Mbak Mary, aja digagas. Istri kedua jangan digagas. Lanjut Nyapa? terus. Aku pikir nih kok. Angger aku bisa nyawang. Udan-udan monggo Mas 5.000 mawon. Ponto jenengan konsene teng mriki mawon dhek wingi jenengan pon kalih nika ya saiki arep enggak usah tergoda. Enggak. Adillah sebagai suami. Iya. Mangga 10.000 nggih angsal. Nempel bayar Berarti beras. jenengan iku riyen tergodane nggih pas ngeten iki. Mangga nempel bayar beras nggih angsal Mas, mangga. Wong bagus lambemu abang. Ayah, pulang, sini, pulang, Aku ora melok-melok nek urusan rumah tangga aku ora melok. pulang, sini, Lelaki harus punya pendirian, harus punya prinsip. pulang. Kamu pilih siapa, aku atau dia?
Aduh. Yen mati aku wis Sik to. Ayah, pulang anak kita nangis itu loh ayah Victor. Sini nak, sini nak, sini nak. Oh, kita anaknya karo senjatane Sini. anak, senjata Sini. Sini nak, Masya Allah. sini. Oh, iki to anaknya Pak Lurah karo Manuhara iki. Masya Allah. Saya memang mengakui belum bisa memberi keturunan. Kowe mulai pora. Mulai pora. Sabar dulu to Jane Pak Lurah bagus umpama nyuwun sewu duwe putra karo aku mesti dadine apik. Sayange kok duwe putra dadine jenglot. Lho. Ora apa-apa aja to anakku kaya ngene neh gawe ning grumbul kok trae. Lek ku gawe ning tebonan ngopo? Ayo mulai pora. Sabar dulu sabar. Lek ra mulai kira tak paringi lho engko. Ya Allah, Gusti Allah. Angger tresna kumbul Anakmu nangis lho. tanpa Wes, anakmu ki lho. Ayo mulai. Nangis anaknya nangis. Seta. Anake kok suarane wis glorok. Iki anak buta apa piye? Mas, Ya. kene rono. Sabar dulu. keturunane Pak Lurah kaya ngono. Ora Jujune apa-apa. karo aku kok gak. Lho, malah kudu iki apik iki dikarcesne bayar 5.000 ping lho. Ngapa Ya kowe? ampun. Kowe iri ngono apa piye? Ya pancen ya kelemahanku pancen urung. Ayo, saiki gentenan Mbak Maringi. Mary sing nembang karo Pak Lurah. Lah dele. Mumpung, kudu satu-satu. Heeh. Iya. Ora iso. Ben adil. Anake kelone sik ya, ayo rene. Anake ngeloni. Ayo le, turu le. Bubuk. Aku duwe anak kaya ngene ora tak tak pateni ngono. Kene mimi mama, kene. Kene. Maklekmu lho. Ya Allah. Madhep rene. Mumpung ngeloni putrane monggo mriki Pak. Nggih. Jenengan Sik, ya. ngoten niku kalih kula pripun? Menengo to iki. Dadi anak kok obah ae. Catu. Apa ya Jekmi ngono iki? Napa, Pak? Apa Jekmi ngono iki? Ya cek mi wong untune rangah kaya ngene kok. Sabar ya nak ya, sabar ya. Terah bapakmu ki ngono kuwi. Aduh, aja mbok cokot. Mas dicokot ki lho. Oh ya duka kuwi. Heeh. Wong anak kok minyakot ki lho. Iki bagane pakmu. Oh ya. Kene meneng ke jiwone lungguhane mamah ke. Ayo tembangnya apa ki? Heeh. Ngene bapakmu pengen ngene bojo pertama ya ben. Ngene lungguh kene karo mamah. Anu Pak Lurah nyuwun lali janjine terus e. Oke. Arep loro ati loro ra sida. Oh alah. Anake ditulang Pak, monggo. Sik, mangan duwe. Nah, diwek Anake didulang. ditulang. Ngetes kesabarane istri pertama neh. Anu wiyu dot wiyu, jebokne yu, dot wiyu. Aku ki ya sik dikongkon. Ya ngeten ceret ki ae kok. Oh alah. Oh iki bayi apa batang mbok combor iki. Mana batang kok dicobor. Oke. Ayo. Lali janjine. Yo, coba kayak ngapa? Menghibur istri istri kedua karo anake gitu. Nggih. Nganu. Iya. Nyuwun Awake ngapunten. dhewe, awake dhewe delok wong nyanyi ya. Nyuwun ngapunten. Ya. Joget. Ayah karo mama. Ora, aku nanggap Pak Lurah. kok. Biasanya kan Pak Lurah nanggap aku. Yo, coba kayak ngapa? Lali janjine yo. Kene, meneng. Hey. Iya. Iya. Iya, iya. Minum minta. Neng comboran kono. Neng gone bojomu sing tuwek kono nyapon ning kene.
Ya Le ya. Saya akan tetap menerima apapun keadaan suami saya. Tak usah ya Le kok golek pakna ya. Golek Pak Nas sing golek ganteng luwih sugih. Lah, wong ki ra duwe duit ya. Aja to kok ra duwe duit bareng. Tenan Tangga ya. tak openi masih orang duwe duit. Aku tresno, aku sayang, aku cinta. PPN biyen aku cara ora mendem no paling ya ora kok. Jenengan semerep to ngoten niku. Ya, kelakuanane ngono. Nggih tasik kilap ngoten niku Iya. jenengan. Lho, tra wis seru lho. Bojoku iki wis seru nek aku dundunan guyangan iki wis seru. Lah ngopo kok ya? Iya, iya. Ya Le, ya sabar ya Le. Iki biyen asli dudu anake kuwi Le. Anake sapa? Anake wong akeh. Anak Ora apa-apa. Tapi ya didakokne kuwi Nek wong akeh ya. Aku melok urun kuping kok. Kuwi kok ya melok ae. Ayo terus. Janjane kowe ning endi? Gelakatku sajan jumani. Atiku sujono kowe Gancan karo Terima kasih Bapak terima Kepala kasih. Desa, Pak Lurah, Pak Terima Joko kasih, matur sembah nuwun nyuwun sematur pangapunten nek wonten keladukipun atur. Nggih. Ngeten iki nggih namung anu mawon nggih. Menghibur. Menghibur injih. Niki Matur suwun. niki wau nggih wonten sing mirsani saking Jepang nggih mriki. Pak Lurah juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya. Hari ini menghibur loh ya. Siap. Ini kunci ya, dikunci ya. Pripun? Dikunci ini menghibur ya. Aku golek duit iki Pak Rene. Toh, maksud saya Pak Lurah di sini saya menghibur. Pak Lurah menghibur. Lah sampean karo Mbak Mary strep itu nggo golek duit. Nah, nggih kalih golek Sangu. saweran. Saweran yo tak sawer. Cek toh. Maksud saya. Nggih. Pak Lurah suruh naik ke sini. Nggih, Pak. Tujuannya menghibur, Menghibur. ya. Nggih, nggih, Jadi leres. masyarakatku, nggih. Nggih. Wargaku dan penonton di sini ojo engko negatif thinking ngono lho ya. Mboten. Paham ya maksud saya? Nggih, pun paham. Pokoknya mboten usah ujar, mboten usah kaul, dilakoni mawon apa eneke. Gak usah berjanji-janji itu ndak usah. Jangan gak ada janji di antara kita. Piye janjine. Wis to Pak Lurah sampun ya mudun ya. Nggih, heeh. Mbak Mary mudun. Inggih. Ayo Le ngadeg Le njaluk sangu pakmu. Jare mengora, mbasa ngene iki terus golek dhuwit ya ta wong wedok matre sampeyani. Saiki wong edok ndi sing ora matre? Aku Tenan? sing lanang tak toroki ya. Wis ora disangoni Pak Lurah mbok balekne. Tak balekno, tak wehno yatim piatu. Oke. Teni ae. Bojoku, Rintene ae sik. bojoku yatim piatu. Beh, ngancam iki. Nggih, Pak Lurah. Nah, iki lho ngerogoh iki lho wisane ngerogoh. Kudune ya atas izin istri pertama atau piro atau jatah istri kedua iku kudune izin. Alah. Istri pertama tinggal bojone ya ning ndi Le? Nggih, pinten Pak. Ayo. Ampun, Pinten. wis bengi lho. kok Nggih. ngomong. Iya. Wis bengi. Pinten ngeten lho, ndang Lah, kok. iya. Terah ya wis. Tak dinteni ya. Lah iki lho. Pateni Mas, live pateni sik dilut teh. Aja. Ki lho Mas, Mona njaluk sangu ki larem budal sekolah ki lho. Mona. Lah rambutnya dawa iso diponi ya. Nggih, Pak. Ayo, Pak. Iya, matur suwun Nggih, ya Bapak-bapak ampun, nyuwun ngapunten Mas Heru Nggih, juga ya. anu mike Pak Lurah patenono mike. Napa dipateni? Hah? Napa Mengke di? nyetrum. Pun biasa Pak Lurah ki Pun gawe nggih. trum. Nggih. Istri pertama jatahe paling enggak 70%. Ya ta. Matur suwun. Selawe wis apik ya, Pak. Mau barang kawak ya. Sini karo Pak E. Nah, kok diluru marmut apa piye kok? Oh, nggih. Niki anake wayahe potong Pakmu. Trae. Sak ndase. Ora. Kok potong sak ndase piye to? Enak. Malah pun sarepot. Bilang piye, bilang piye. karo Pak E. Makasih Bapak. Ya. Iya. Diambung Berarti sik, diambung sik. kalau anaknya wis ibu Ibu enggak usah. Diambung sik, Pak E diambung sik. Kok iso ngambung adike iki lho. Adike rong lahir, engko sik.
Jare anake nek wis disangoni ibuke Ibu gak usah kan jatahnya buat anak. Emang ibuke enggak usah disangoni, Pak. Berasnya pun telas. Kurangi beras jare kena gula. Dikirim beras ae. Oh nggih. Kan sak truk. Lah ya 20 kilo lah. Gak aku 2 kilo ki arek. 20 kilo, 20 kilo. Duruk. Heeh. Mah kurang. 20 kilo kan 12.000 kali 20.000 Bu, kan benjing 2.000. jenengan gini Mbak Manohara beto beras nggih. 2.000. Ya paling gak ya 2 kilo. 240.000. Mah sak truk. Pun jenengan paringi pinten ngoten lho, Nggih. Pak. Iya. Pun gak ngono ora enak. Oh iya, wong bojo ora. Penak. Kuwi jane nyapa to kok muni ra penak berang iki. Pun sak repot-repot. Nggih, matur suwun. Nggih, alhamdulillah. Saliman. Kuwi lho. Apa kok kuwi lho apa? Lagu. Ya ampun. Ya wes ya. Pak Lurah kelamaan ntar juga Iya. lakonnya gak bisa. Nggih. Terus ya awet wis Tersuwun. bengi kok ya. Pun sak repot. Ya Allah sindene 1 2 3 1 2 3 4 5 Sabar. Lurah kudu sabar. Lah ngono kuwi lho Pak bojo nomor 1 iki cerewet ngono kuwi. Ya Allah, Mary sabar kok, Men. Nggih. Ya, Anu, sabar. Ora apa-apa ya Le plaris. Heru ya urung. Heru. Kula namuk ngeling nih. Heru, Aku nek penak ki kancaku tak penakno, tapi kancaku kancaku penakno lali karo aku. Biasa bojo pertama merampok. Matur suwun Bapak, matur suwun, Nggih. matur suwun. Heeh. Matur Gila. kula terne Pak. Wong sing jemput bojo Mm. kedua sing ngeterne balik bojo pertama. Aduh duitku ilang Mas. Mas, duitku ilang. Aduh. Mas, duit lemu nyangoni ilang. Digondol copet, Mas. Aku yo oleh neh. Pajak 30%. Oke, yo germo berantem mer kok. Pakai dalan. Makasih Pak Lurah. Nggih, matur suwun, nyuwun Nggih. ngapunten nggih. Nggih, mboten nomor. Saya Mas ya, tak ngetutne ayah. Ya. Tak gawa lemek usah mudan. Masya Allah. Monggo sedanipun. Diujone sik lho. Alah alhamdulillah. Mbak Mano, Dalem. ini ada penggemar dari Jepang Oh, pulang di Kenep sini. Oh, kimochi. Mau mengeterkan buket. Oh, katanya. gitu. Katanya loh, hadiah oke apa oke. hadiah. Sepate napa sepate? Ketoprak mawon. Oh. Dadi wong Jepang nak duwe ketoprak dhewe to, wong Jepang. Oh, ketoprak nang ek to. Tedok siapa lali aku jenenge. Nah, Saking Jepang. ya saking Jepang, monggo. Iki ya arep paring karo kanca-kanca. Mugi kok ya roro kok ya. Nggih, estu kok. Oh, tenan to. nggih. Iki sugeng dalu, sugeng rawuh. Apa yo genah wong Jepang kuwi, Jepang Lah asli. piye basane? Yo Jepang, basa Jepang. Kimochi. Ika yamete kudase. Apa ta? Oh bisa. Oh, bisa. Bisa itu. Kimochi wari dami. Oh. Kimochi Mbah Kamit. Lah ya Mbak Kamit iki iso kimochi. Monggo Bu, nggih. Namanya Badhe siapa tuh ngaturaken namanya? apa? Bu siapa? Bu Busi. siapa? Monggo. Sisi. Busi. Sisi. Busi. Oh, Bu Sisil. Kok busi piye to? Bu Sisi. Kuwi lah Bu Sisil. Ya. Bu Sisi nggih. Mau paring nopo Bu tadi? Bingkisan apa tadi? Bingkisannya udah di sana. Oh, sudah. Oh sudah. Mau ngaturaken apa, Bu? Mau sawer aja. Oh, Oh, sawer sawer aja. aja, ya. Minta lagu apa? Lintang Asmara duet sekali sinten? Ini mungkin Mas Heru, karpet di handle Mas Heru. Mas Heru monggo berdiri Mas Heru ayo. Nah. Nah, Mas Boti. Kali sinten? Mas Akbar, Dalem. katanya mau salam-salam dulu. Monggo salam-salam, monggo. Nggih. Mriki. Buat salam
Iya, ya. Alon-alon. Heeh. Alon-alon Pak, alon-alon. Pripun, salam kagem kalem sinten, ayo. mawon. Heeh. Kalem mawon. Salam buat Mbak Nanis Nggih. dari Malang. Mbak Nanis dari Malang. Mas Nardi Kauman Mas Nardi Kauman sama sama Mbak Mardia, Mbak Mardia. Mbak Selastri, Nggih, sinten Mbak meleh? Nggih. semua fan militan Astabrata. Oh, Amin, izin, matur amin, sembah amin, nuwun. matur nuwun. Sampun? Sampun, alhamdulillah. Rencana tahun depan kita ke Jepang. Oh ya. Oh. Aku Iya. mau ke Jepang. Iya. Oh. Saya sama Mas Syuting Akbar. film. Oh, film Ika. Aku ya ketutno to, Mas. Mas berdoa yang terbaik kali aja Siap. Omikron, Oke, ya. amin. Karo Bu Parsinem tok. Ya lintangan Lintangan suara ayo Mas Heru. Ayo anak-anak berdiri. Sing urung kaya sapa iki? Kabeh no berdiri. Kabeh, Ya, no. ayo Bu, berdiri. Bu Parsinem juga berdiri. Dek Par monggo Dek Par.